Dengan masuknya bulan Ramadan, maka haram jasadnya untuk masuk neraka. Semoga dengan kita memperingati targhib Ramadan malam ini dengan takhtimul Quran, dengan sedekah yang kita keluarkan, dengan tahlil, dengan zikir yang kita baca, semoga termasuk ifrah, termasuk bagian orang-orang yang ifrah, berbahagia, sehingga Allah menyelamatkan jasad kita nanti besok di neraka. Allahumma amin. Rasulullah juga bersabda, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan, yaqulullah ta'ala man dzalladzi yuhibbuna fanuhibbu." Ketika malam pertama bulan Ramadan, berarti besok, kalau ditentukan besok, berarti besok malam pertama, maka Allah berfirman, barang siapa yang mencintaiku, maka aku akan mencintainya. Wa man dzalladzi yatlubuna fanatlubuh. Dan barang siapa yang mencariku, menghendakiku, aku akan menghendakinya. Wa man dzalladzi yastaghfiruna fanaghfiru lahu bi hurmati Ramadan. Dan barang siapa yang meminta ampun dosa-dosanya kepadaku, maka aku akan mengampunnya dengan kehormatan Ramadan. Masya Allah, ini baru malam pertama saja, dosa-dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Bagaimana dengan malam-malam yang selanjutnya? Wallahu a'lam. Fayamurullah ta'ala al-kiram al-katibin fi syahri Ramadan bi ayyaktubu lahumul hasanat. Lalu Allah memerintahkan malaikat kiram al-katibin, malaikat-malaikat sing mulya sing bagiane nyatet amal di bulan Ramadan ini untuk mencatat untuk orang-orang yang berbahagia ketika masuknya bulan Ramadan ini di malam pertama, untuk mencatat bagi mereka kebaikan-kebaikan. Wala yaktubu alaihimus sayiat, dan tidak dicatat untuk mereka keburukan-keburukan. Wa yamhullahu anhum dzunubahum al-madiyah, dan Allah menghapus dosa-dosa mereka di masa yang lalu. Niki fadilah pertama di bulan Ramadan, malam pertama saja, insya Allah dosa kita sudah diampuni. Allahumma amin, insya Allah. Makanya enten satu hadis, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan latamannau an takuna as-sanatu kullaha Ramadan. Seandainya umatku itu tahu keistimewaan yang ada di dalam Ramadan, maka umatku itu kabeh padha arep-arep, umpama kabeh setahun iku Ramadan. Iki sing ngerti fadilah, tapi berhubung ono sing gak ngerti fadilah, akhirnya yo aduh poso neh. Pegang gitu. Yang ini tidak di sini. Yang itu tetap nempel sini. Ini ganti gitu. Seandainya umatku itu tahu apa yang ada di bulan Ramadan ini, maka mereka akan mengharapkan semua tahun, semua bulan itu dijadikan apa? Ramadan. Iku bagi sing ngerti. Sing ora ngerti yo aduh sambat neh, iki daganganku kepriye, iki penggaweanku kepriye. Makanya ulama salafus saleh dulu, ibu-ibu, bapak, ono bapake to ora iki ya. Dulu itu salafus soleh 1 bulan, 2 bulan sebelum Ramadan itu sudah mengumpulkan saku, mengumpulkan sangu. Di sangu dikumpulno kanggo sangune Ramadan. Jadi mereka Ramadan itu dimanjakan untuk berzikir kepada Allah, puasa, aja sampai muka gara-gara orang duwe napa sangu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar. Surga itu merindukan terhadap 4 golongan. Tahlil Quran yang pertama adalah orang yang membaca Quran. Kalau kita rindu seseorang, itu ada kemungkinan bertepuk sebelah tangan. Wah, awake rindu wong dadak kono ora rindu, iku jenenge apa? Bertepuk sebelah tangan. Ora PHP kok PHP. Bertepuk sebelah tangan. Oh, PHP. Ora muni. Karena kita merindukan, ternyata dia tidak. Tapi ini surga yang merindukan kita. Kalau kita dirindukan, apa yang dilakukan? Surga ini menjemput kita. Jadi besok kita itu nguwat siratal mustaqim, urung timik-timik, surga sudah menjemput kita. Allahumma amin. Siapa yang dirindukan surga? Yang pertama tahlil Quran, orang-orang yang membaca Al-Quran. Alhamdulillah tadi khotmil Quran, saya menyimak dari awal. Alhamdulillah bacaannya ada yang bagus, tapi ada juga yang belum bagus. Baca panjang pendeknya, makhorijil hurufnya, tapi nggak apa-apa. Semoga nanti ibu-ibu yang ada di negeri Formosa ini nanti tetap masih ingin belajar Quran lagi. Terus Bertumbuh, bagaimana membenahi makhorijul hurufnya, dan yang paling pokok adalah mengetahui artinya, mengamalkannya, kemudian mendakwahkannya. Jadi Al-Quran itu ada empat tahapan. Yang pertama itu apa? Harus bisa membaca. Rugi seandainya ada orang Islam, tapi nggak bisa baca Quran. Yang kedua, setelah bisa membaca Al-Quran, maka harus bisa memahami isi Al-Quran itu sendiri. Belajar lagi. Yang ketiga adalah mengamalkannya. Setelah mengamalkannya yaitu mendakwahkannya. Wahafidhil lisan. Yang kedua, orang yang dirindukan surga itu orang yang menjaga mulutnya, bisa menjaga lisannya. Jadi gini, Ibu, wong sing iso njaga lisane niku dimulyakne Allah. Termasuk bagian orang yang mulia adalah orang yang lisannya indah untuk didengarkan. Jadi ngomong sak ngomong iku sing apik. Umpama ngomong karo bojo ya sing apik, umpama ngomong karo santri ya sing apik, umpama ngomong karo tangga ya sing apik. Hafizil lisan. Makanya dulu itu Mas Kim ada cerita. Ada seorang raja itu salah satu menterinya itu meninggal, mati. Akhirnya karena raja ini butuh asisten, maka dia membentuk panitia. Pembentukan panitia penjaringan calon menteri. Akhirnya dibentuk panitia, 1.000 orang daftar. Setelah diseleksi tinggal 100 orang, setelah diseleksi lagi tinggal 10 orang, setelah diseleksi lagi tinggal 3 orang. Dan tiga orang ini usiane podo, pintere podo, gantenge podo, sampai panitia ini bingung. Iki sing diterima sing ndi, kok podo-podo pintere, podo-podo alime, podo-podo anu. Akhirnya panitia ini menghadap raja, baginda raja. Kalau zaman dahulu, ya di sana ada apa? Ini kami dari panitia, baginda raja. Setelah menjaring dari 1.000 peserta, ini insya Allah dikutip dari kitab Ihya Ulumuddin, karangan Imam Ghazali, tentang bab hifdzul lisan, menjaga lisan. Ini ada tiga calon menteri yang kami tidak bisa memilih salah satunya. Karena kecerdasannya sama, kegantengannya sama, kemudian kealimannya sama, akhlaknya sama, kezuhudannya sama. Ini mohon Baginda Raja sendiri yang memilih di antara ketiganya ini. Iya, kata Baginda Raja. Biar aku yang memilih salah satu di antara ketiganya. Akhirnya Baginda Raja masuk sebuah ruangan. Ketiga orang ini akhirnya juga dimasukkan ke ruangan itu, ditutup rapat. Yang pertama dipanggil oleh Baginda Raja. "Hei, si A, si Fulan." "Injih, Baginda Raja." "Sampean kepingin jadi menteri?" "Injih, Baginda Raja." "Untuk tujuan apa?" "Khidmah. Untuk mengabdi terhadap agama dan bangsa." Tiba-tiba Baginda Raja itu perkara mangan sembokan, mbuh perkara apa. Tiba-tiba Baginda Raja niki ngentut. Untute raja ya rada gedhe. Nek untute petani ya cilik, untute raja ya gedhe, wong raja nentut. Raja nentut. Tut seperti itu. Akhirnya yang pertama ini ditanya. "Eh, kamu," "Ya, Baginda Raja." "Kamu tadi mendengar apa?" "Entut, Baginda Raja." "Ya, bagus, telinga kamu normal. Saya nggak mungkin punya menteri sing kupingnya kopok." Nah, terus? "Ya, Baginda Raja." "Ambune kepriye?" Karena saking inginnya jadi menteri, yang pertama ini menjawab, "Maaf, Baginda Raja, ambune entote panjenengan niku wangi. Beda dengan entote rakyat. Nek entote rakyat niku basin, entote rakyat niku badek, entote jenengan wangi." Saking pingine dadi menteri. Apa kata Baginda Raja? "Kamu tidak jadi menteri." "Kenapa, Baginda Raja?" "Urung dadi menteri bodoni wong." Keluar. Tinggal dua orang. Yang kedua dipanggil lagi. "Hai kamu," "Ya, Baginda Raja." "Tadi kamu mendengar apa?" "Entut, Baginda Raja." "Bagus, telinga kamu normal. Ambune kepriye?" Lah, karena dia tahu menjawab dengan bohong ditolak, maka saya harus menjawab dengan jujur. "Maaf, Baginda Raja." "Ya. Piye ambune?" "Ambu entote panjenengan buatik." "Pergi kamu," kata Baginda Raja. "Kenapa, Baginda Raja? Saya kan jujur." "Ya jujur, tapi gelakno aku. Gelakno aku. Entote buatik." Tinggal satu. "Keluar kamu," tinggal satu. Iki keringete sak jagung-jagung. Kamu tadi mendengar apa? Entut, Baginda Raja. Nah, terus? Baunya gimana? Cepat jawab. Ambune kepriye? Maaf, Baginda Raja. Maaf piye? Irung kula pilek. Irung kula pilek. Bagus kamu. Kamu jadi menteri. Kamu jadi menteri. Ternyata hifdzul lisan, menjaga lisan itu bisa menjadikan seseorang itu menjadi terhormat. Jadi apik eleke wong niku karek lisane. Tapi lisan sing apik ya kudu dibarengi nganggo akhlak sing apik. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar talil Quran wa hafizil lisan. Surga itu merindukan terhadap empat golongan. Yang pertama adalah orang yang ahli membaca Al-Quran. Yang kedua, orang yang bisa menjaga lisannya. Wa mut'imil ji'an, dan orang yang memberi makan orang yang lapar. Memberi makan orang yang lapar. Orang yang ahli bersedekah. Apalagi ini bulan Ramadan. Jadi wong ahli sedekah itu dirindukan surga. Sebaliknya, wong medit itu dia jauh dari surga, dekat dengan neraka. Ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Iku wong medit. Soalnya nek Mas Kim wis tau tak ceritani ya. Wong medit iku ora ana tobaté. Karena orang medit itu tidak tahu bahwa dirinya medit. Mulane tolong ibu-ibu yang ada di Taiwan sana, tolong ojo dadi wong medit, perkara wong medit iku gak ning tobate. Kalau syirik iku tobate iku syahadat. Kalau zina dengan rajam atau dengan dipukul. Kalau Ramadan istilahnya uzur, tobatnya dengan diqodho di waktu yang lain. Tapi nek medit, dheke ora rumangsa nek medit. Jadi ketika ada ayat-ayat pelit, ada pengajian pelit, mereka menyangka yang pelit itu orang lain. Makanya dulu itu ada cerita lagi. Nggak apa-apa, Bu, nggih cerita. Iki nek nyeluk Bu to Mbak yo. Akhwat ngono ae ya. Ukhti, ukhti. Enggak, ini bahasa Taiwannya apa ya Mbak-mbak itu? Wes kok Mbak Bro piye ya ora lah. Eh ya. Gimana ya, ibu-ibu saja lah, ibu-ibu saja. Jadi dulu itu ada seseorang yang kebingungan karena salah nazar. Kebingungan karena apa? Salah nazar. Nazar apa? Ada orang itu matur sama Pak Yai, "Pak Yai, saya itu bingung, Pak Yai." "Bingung kenapa?" "Saya telah bernazar dan saya bingung." "Lah, nazar apa?" "Saya itu telah nazar mau bersedekah kepada anaknya setan. Lah, saya bingung mencari anaknya setan itu kemana, saya nggak ngerti." "Loh, piye ceritanya kok iso golek anak setan?" "Gini loh, Pak Yai. Saya itu sakit 3 tahun. Setelah sakit 3 tahun nggak sembuh-sembuh, saya bernazar kepada Allah, 'Ya Allah, seandainya sakitku ini sembuh, aku bernazar untuk bersedekah kepada masjid, berinfak kepada masjid senilai sekian miliar.'" Coro kene 5 miliar. Coro apik, masjid sing paling apik dewe sak kecamatan. "Bareng saya bernazar seperti itu, Pak Yai, ternyata nggak sembuh. Tahun berikutnya, pada tahun yang keempat, aku bernazar lagi. Seandainya tahun ini sakitku disembuhkan oleh Allah, aku ingin bernazar memberi santunan anak yatim senilai 5 miliar. Enggak sembuh. Tahun kelima, nazar iki amukan. Perkara bangun masjid ya ora mari, nazar anak yatim ya ora mari, akhirnya amukan. 'Ya Allah, saya bernazar kalau tahun kelima ini penyakitku sembuh, aku bernazar sedekah ning gone anake setan. Sedekah ning gone anake setan. Ya sakniki jajak waras. Lah, ketika sembuh saya ini bingung, Pak Yai, anake setan iku ning goleki ning ndi?' 'Oh, anake setan iku kathah, Kak,' kata Pak Yai. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan." Iku ayat-ayat sing nerangno tentang perilaku-perilaku sing saka ngene setan, peranakane setan. Tapi sampean ngene ae. Sampeyan nek sedekah ning nggone anake setan iku goleki wong telu ae. Siji, tukang mabuk. Nomor loro, tukang zina. Nomor telu, wong sing medhit. Golek ana wong telu iki, sedekahmu kekno wong telu iki. Koko nazarmu terlaksana. 'Nggih, Pak Yai, sembah nuwun.' Goleki preman sing tukang mabuk. Oh, di sana, di seberang desa sana ada pemabuk. Tatone gede, awake cilik. Tatone gede. Awake cilik. Lah, terus dicari. Oh, ketemu, bawa mobil ke sana, ada uang 5 miliar di dalam mobil, mengatakan, "Pak, sampean sing jenenge Fulan." "Ya, Mas, ada apa?" "Gini, saya itu bawa uang 5 miliar, Pak. Kanggo sampean. Ning jero mobil kula ana uang 5 miliar, tak kekno sampean." "Ijim-ijim dhisik. Kok sampean hidup-hidup kok iso ngekek 5 miliar? Jangan-jangan ini nanti Gratifikasi. Apa ora? Apa nek ngarani? Tumbal. Ora tumbal. Sogokan. Cuci, cuci, cuci uang, pencucian uang. Tahu-tahu nanti saya tahu-tahu ditangkap polisi. Gini loh, Mas, tak ceritani. Saya itu sakit 3 tahun, nazar bangun masjid gak sembuh. Kemudian nazar lagi bantu anak yatim gak sembuh. Akhirnya saya nazar kalau saya sembuh, saya mau bersedekah terhadap anaknya setan. Terhadap anaknya setan. Lah, terus akhirnya sembuh. Lah, terus saya tanya Pak Yai, siapa anaknya setan itu? Kata Pak Yai, sampean iku tukang mabuk. Lah, tukang mabuk iku jere Pak Yai anake setan. Berarti sampean iku anake setan, iku ana dhuwit 5 miliar. Karo preman ki moro dicengkiwing, piye nek muni? Saya itu gini-gini lah masih punya harga diri, Mas. Wong cibok arani setan ra doyan duitmu. Bawa pulang sana. Pulang. Ternyata pemabuk pun masih punya harga diri. Akhirnya uang ini dibawa ke pelacur. Di sana ada pelacur. Bawa uang 5 miliar dibawa ke pelacur. "Mbak, sampean sing jenenge iki." "Ya, Mas, ada apa?" "Ini saya bawa uang 5 miliar, Mbak." "Lah, untuk apa ini?" "Ya untuk sampean." "Eh, kok jangan-jangan ini aku moro-moro kecekel polisi gara-gara ini pencucian uang?" "Enggak, Mbak. Ini murni uang saya, Mbak." "Gimana ceritanya kok sampean ngasih aku uang 5 miliar?" "Gini loh, Mbak. Saya itu sakit 3 tahun, nazar bangun masjid nggak sembuh. Nazar memberi anak yatim nggak sembuh. Bareng nazar ngekei anak setan, sembuh. Lah, terus Pak Yai, sampean iku anak setan. Perkara pelaku zina. Piye nek muni?" Marah ini, pelacur ini marah, gowo digodak, kabur. Tinggal satu. Siapa? Wong medit. Tanya-tanya, oh, di sana ada Pak Haji, itu haji sudah lima kali, tapi tetangga kanan kirinya masih miskin. Oh, itu orang paling medit nek cara Jawa niku jitoke keronge ra kaprah. Jitoke keronge ra kaprah Pak Haji. Akhirnya ke sana bawa uang 5 miliar. "Pak Haji, sampean sing jenenge Pak Haji iki." "Iya, Mas, ada apa?" "Alhamdulillah, Pak Haji, ini saya bawa uang 5 miliar, Pak Haji, untuk panjenengan." Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah, orang yang sakit ini, yang nazar ini bingung. Yang sana-sana tadi lu tanya, ini uang apa? Ini Pak Haji langsung alhamdulillah. Pak Haji nggak tanya ini uang apa. "Oh iya, Mas, ini duit apa? Aku nek wis duit lali, Mas, modelnya." "Gini, Pak Haji, saya itu sakit 3 tahun, nazar bangun masjid nggak sembuh, nazar ngekei anak yatim nggak sembuh, bareng nazar ngekei anak setan sembuh. Lah, kula tanglet Pak Yai, termasuk anak setan iku wong sing medhit. Lah, terus wong-wong sampean niku sak medhit dhewe sak kampung. Berarti sampean niku anake setan." Jere Pak Haji piye nek jawab? "Piye, Mas? Anake setan. Ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Mas, aku mbok arani bapake setan, buyute setan, canggahe setan, ora apa-apa. Penting duwite go rene, go rene, go rene." Ya Allah. Ternyata orang yang pelit itu orang yang tidak punya harga diri, telah dibutakan matanya oleh harta. Makanya orang-orang yang mut'imil ji'an, orang-orang yang memberi makan, orang yang ahli bersedekah itu orang yang dirindukan surga. Yang keempat, wasaimina fi syahri Ramadan. Yang keempat, orang yang dirindukan surga adalah orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Empat golongan inilah orang yang dirindukan surga. Semoga kita termasuk bagian dari keempat ini. Allahumma amin. Ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah, Umar bin Khattab itu pernah ngendiko. Pernah dawuh bahwa Rasulullah pernah bersabda begini. Idza staiqadha ahadukum min naumihi fi syahri Ramadan wa taharraka fi firashihi wa taqallaba min janibin ila janib yaqulu lahu malakun kum barakallahu fika wa rahimakallah. Ketika salah satu di antara kalian itu ngelilir dari tidurnya, ngelilir itu apa? Bahasa Indonesia nih. Oh ya, terbangun ya. Ketika dari salah satu kalian itu terbangun dari tidurnya di bulan Ramadan. Kemudian molak-malik, maksudnya ini sisih kiwa, sisih tengen, janibin ila janibin, kemudian dia itu molak-malik, maka malaikat itu datang kepada dia. Malaikat ini mengatakan, "Qum barakallahu fika." Hai, orang mukmin, sekarang adalah bulan Ramadan, berdirilah kamu, Allah memberkahi hidupmu. Wa rahimakallah, dan hidupmu akan diberi kasih sayang oleh Allah. Akhirnya orang ini kemudian bangun. Fa'idha qoma biniyati sholati yad'u lahu al-firash. Ketika dia bangun dari tempat tidurnya dengan niat untuk sholat. Jadi besok kalau Ramadan, malam misalkan jam 2:30, kita bangun dengan niat untuk sholat dan mengerjakan sahur, maka firos itu coro boso Jenogoro kasur. Kasur, nek boso Indonesia apa? Spring bed ora. Tempat tidur itu apa? Ya pokok ranjang, dipan, wis pokoke bangsa ngono kuwi. Firas, paham nggih? Nggih. Kalau kuwatir nek ora paham. Maka Firas ini mengatakan, "Allahumma a'tihil firas al-marfu'ah." Ya Allah, dia meninggalkan tempat tidurnya untuk mengerjakan sholat, untuk mengerjakan sahur. Semoga orang ini diberi firas al-marfu'ah, diberi ranjang yang ditinggikan, permadani-permadani yang ditinggikan. Allahumma amin. Makanya nek ngertangi turu aja kok klimprak-klimpruk, langsung semangat. Ini nanti kita diberi ranjang yang terbaik di surga. Wa idza labisa thawbahu yad'u lahu ats-thawb wa yaqulu Allahumma a'tihi min hulalil jannah. Ketika kita bangun dari tidur di malam bulan Ramadan, kemudian kita memakai baju, maka baju ini mendoakan kita. Ya Allah, semoga orang ini diberi perhiasan-perhiasan surga. Allahumma amin. Masya Allah. Wa idza labisa na'laihi tad'u lahu na'lah. Ketika kita memakai sandal, sandal itu telumpah. Terumpah. Bahasa Taiwannya apa? Terumpah. Sendal. Sandal ngono paham ya, sandal. Ketika seseorang yang malam hari di malam Ramadan itu memakai sandal, maka kedua sandal ini mengatakan Allahumma tsabbit qadamaihi ala sirat. Ya Allah, tetapkan kedua telapak kakinya untuk melewati sirat. Ibu sekalian, dari hadis ini kita bisa menyimpulkan bahwa malam-malam Ramadan yang penuh keberkahan itu tidak ada satupun benda yang kita sentuh yang tidak mendoakan kita. Sandal yang kita pakai mendoakan kita, baju yang kita pakai mendoakan kita, kemudian ranjang yang kita tempati mendoakan kita. Wa idza tawaddo'a yad'u lahu alma, bahkan ketika kita wudu, air ini mendoakan kita, Allahumma tahhirhu minadz dzunubi wal khotoya. Ya Allah, air ini mendoakan kita ketika kita wudu, air mendoakan, ya Allah, sucikan dia dari segala dosa dan kesalahan. Tidak ada satupun benda yang kita sentuh di bulan Ramadan kecuali mendoakan kita. Wa idza qama ila sholati yad'u lahu al-bait. Ketika kita sholat di malam bulan Ramadan, rumah seisinya ini berdoa. Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir hufratahu. Ya Allah, luaskan kuburnya. Berikan cahaya untuk tempat tinggal lubangnya di kubur nanti. Wazid rahmatahu. Dan tambahilah kasih sayangnya. Akhirnya Allah memandangnya dengan pandangan rahmat. Ini fadilah-fadilah di bulan Ramadan. Semoga kita nanti dimudahkan oleh Allah untuk melaksanakan walaupun dalam keadaan bekerja. Allahumma amin. Masya Allah. Ada satu hadis lagi. Ini cerita dari hadis Qudsi. Mungkin sebelum kita lanjutkan ada satu dua pertanyaan tentang Ramadan ini. Biar ada interaksi. Karena nggak melihat orangnya, nggak ada jamaahnya. Ini cara bahasa Arab hatif. Hatif itu ono swara tapi tanpa rupa. Swara tanpa rupa itu nek cara wong Jawa ya balik entut, balik ya swara tanpa rupa. Mungkin ada satu dua pertanyaan Ibu, nggak apa-apa sebelum kita lanjutkan membaca beberapa hadis yang lain tentang fadilah Ramadan. Monggo Ibu yang mau bertanya dipersilahkan. Ya monggo dibuka dua pertanyaan. Moderator. Yang ditanyakan apa mboten? Kalau nggak ada dilanjutkan ceritanya lagi. Monggo dilanjut rumiyin apa? Mungkin masih merangkai kata yang pas. Oh, nggih, siap, siap. Seperti pujangga saja ya. Sesungguhnya Ramadan itu datang di besok di hari kiamat. Ramadan itu besok datang di hari kiamat فيسجد بين يدي الله. Ramadan ini berbentuk sesuatu yang sangat indah, sujud kepada Allah dan mengucapkan. Kemudian Allah berfirman kepada Ramadan, "يا رمضان سل حاجتك." Hai Ramadan, engkau telah bersujud kepadaku dengan seindah-indahnya sujud. Memintalah apa hajatmu, wahai Ramadan. فخذ بيد من عرف حقك. Dan ambillah, peganglah tangan seseorang yang mengetahui hakmu, wahai Ramadan. Akhirnya Ramadan ini bukan Ramadan orang ya, ya bulan Ramadan itu besok di hari kiamat. Itu berputar-putar di pelataranya kiamat في العرصات, pelataran kiamat Ramadan ini berputar-putar mencari orang-orang yang memuliakan Ramadan itu. Kemudian Ramadan ini فيقف بين يدي الله. Ramadan ini sowan di depannya Allah dan Allah berfirman, "يا رمضان ماذا تريد?" Wahai bulan Ramadan, apa yang kamu kehendaki? Akhirnya Ramadan ini menjawab, bulan Ramadan, أريد أن نتوج بتاج الوقار. Ya Allah, aku mengharapkan agar Engkau sudi memberikan mahkota dengan mahkota keagungan. Akhirnya Allah memberikan Ramadan ini dengan 1.000 mahkota. ثم يشفع في سبعين ألفا من أهل الكبائر. Kemudian Allah memberi pertolongan di setiap 70.000 dari orang-orang yang ahli dosa besar. Ramadan ini memberikan syafaat, memintakan pertolongan kepada Allah 70.000 dari orang-orang yang melakukan dosa besar, dari orang yang memuliakan Ramadan. Makanya yang pernah berzina, yang pernah melakukan riba, yang pernah berani kepada orang tuanya, yang pernah ghibah, yang pernah melakukan semua dosa besar. Ini kesempatan besar kita untuk memuliakan bulan Ramadan agar besok Ramadan ketika bersujud kepada Allah, awake iki dijalukno sepuro kalih Allah, termasuk 70.000 golongan من أهل الكبائر sing disepuro Allah. اللهم آمين. ثم يزوج بألف حوراء من كل حوراء سبعون ألف وصية. ثم يركب على البراق فيقول تعالى ماذا تريد يا رمضان. Akhirnya Ramadan ini juga memberikan bidadari-bidadari, 1.000 bidadari kepada orang-orang yang memuliakan bulan Ramadan. Dibagi-bagi setiap 70.000 terhadap orang-orang yang memuliakannya. Kemudian Ramadan ini naik buraq. Kemudian Ramadan mengatakan, Allah berfirman, "ماذا تريد يا رمضان?" Apa yang engkau kehendaki, ya Ramadan? Akhirnya Ramadan ini mengatakan, "Ya Allah, أنزله apa بجوار نبيك." Ya Allah, tempatkan kami di sebelah, di sisi nabimu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk keistimewaan tiyang ingkang purun nglampahi poso wulan Ramadan niku benjing kula jenengan saged ngadep Kanjeng Nabi, sowan dateng Kanjeng Nabi, nyuwun pirsa dateng Kanjeng Nabi, nyuwun barokah dateng Kanjeng Nabi, akhirnya kula jenengan dipun tulungi Kanjeng Nabi. اللهم آمين. Masya Allah. Yuk, target Ramadan iki diisi pokoknya seneng karo Ramadan. Aja sampai seneng karo Ramadan kalah karo seneng karo menungso. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya kula jenengan dadi wong mukmin nalikane Ramadan iki yang perbanyak adalah satu, berzikir kepada Allah, dua, membaca Al-Qur'an. Ngakeh-ngakehno maos Quran, ngakeh-ngakehno napa? Zikir. Gusti Allah dawuh pada Nabi Musa. قال تعالى لموسى عليه السلام إني أعطيت أمة محمد نورين كي لا يضرهم ظلمتان. Gusti Allah dawuh ning gone Nabi Musa. Hei Nabi Musa, sesungguhnya aku memberikan umat Muhammad dua cahaya. Untuk apa aku beri dua cahaya? Agar tidak ada dua kegelapan untuk mereka. Dua kegelapan tidak membahayakan untuk mereka. Nabi Musa tangklet kalih Allah. ما النوران يا رب. Dua cahaya itu apa, ya Rabb? Gusti Allah jawab, نور رمضان ونور القرآن. Gusti Allah jawab, dua cahaya itu adalah nurnya bulan Ramadan dan cahayanya Al-Quran. Terus Nabi Musa mangsuli malih, وما الظلمات يا رب. وما الظلمتان يا رب. Gusti, Kegelapan dua itu apa? Dua kegelapan. Gusti Allah jawab, ظلمة القبر وظلمة يوم القيامة. Dua kegelapan itu adalah gelapnya kubur dan gelapnya hari kiamat. Ibu-ibu pejuang devisa di negeri apa dik mang jenenge? Heh? Formosa. Aku ilingku Jamilah aja. Formosa, Formosa itu elok, cantik, Jamilah. Ibu-ibu Majelis Taklim Hasanah on air, perbanyaklah membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Soalnya dengan Allah ini memberi dua cahaya. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Cahaya Ramadan akan menghilangkan gelapnya kubur. Cahayanya Al-Quran akan menghilangkan gelapnya hari kiamat. Maka ini mumpung bonus gede-gedenan, bonus besar-besaran, yuk kita semangat. Lah, terus yang dilakoni nopo nalikane wulan Ramadan iki? Dalam sebuah hadis Rasulullah dawuh, من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة. Sapa wong nekani majelis taklim ing dalam bulan Ramadan, Allah mencatat baginya setiap satu langkah seperti ibadah satu tahun. Yang pertama, ketika bulan Ramadan hadiri majelis taklim. Satu langkah hadir di majelis taklim di bulan Ramadan podo karo ibadah setahun. Ayo disiapno majelis taklim apa sing pengen dihadiri. Tapi ning Taiwan iki ketok yo on air. Lah, oh, majelis. Lah, itu pahalanya biar nanti malaikat dan Allah yang ngatur ya. Ini hadir itu artinya mendatangi majelis ilmu dengan datang. Itu setiap satu langkah itu sama halnya dengan setahun kita ibadah pahalanya. Satu langkah. Lah, nek Pak Pra dari Bojonegoro kota ke Mayangkawis Pondok Khosinatul Abror. Wah, itu puluhan ribu tahun Pak Pra itu. Satu kali, insya Allah. ويكون معي تحت العرش. Besok kata Rasulullah, orang itu yang menghadiri majlis taklim di bulan Ramadan, dia akan bersamaku di bawahnya ars. Yang pertama, Ibu, jangan lewatkan majlis-majlis taklim ketika di bulan Ramadan. Yang kedua, ومن داوم على الجماعة في رمضان أعطاه الله تعالى بكل ركعة مدينة تملأ من نعم الله. Barang siapa yang melanggengkan sholat jamaah di bulan Ramadan, Allah akan memberinya setiap satu rokaat diberi kota yang penuh dengan kenikmatan. Satu rokaat diberi kota yang penuh kenikmatan, masya Allah. Oh, fadilah sholat jamaah di bulan Ramadan. Ya awake terus jadi wali kota ya. Enggak. Jadi cukup dengan kita melanggengkan sholat jamaah di bulan Ramadan, kita sudah jadi wali kota yang diberi kota, satu kota penuh dengan kenikmatan. Ini yang jamaah Hasanah on air ini mungkin jamaah sholatnya di mana ya? Nanti kita akan anu sharing. Kalau nggak bisa lagi, ومن بر والديه في رمضان ينال نظر الله بالرحمة. Barang siapa di bulan Ramadan ini berbuat baik kepada orang tuanya, maka Allah memberikannya نظر الله بالرحمة. Allah melihatnya dengan pandangan rahmat. وأنا كفيله في الجنة, dan aku yang menanggungnya di surga, kata Rasulullah. Ibu, hari beri hadiah untuk bapak ibu yang di rumah. Walaupun jenengan luar negeri, berilah hadiah untuk bapak ibu Anda di rumah. Yang masih hidup, beri. Misalkan pemberian terbaik apa? Agendakan. Ustadz, bolehkah berupa pahala? Boleh. Berupa materi? Boleh. Misalkan seperti ini. Aku khusus gajiku satu minggu ini, aku kasihkan kepada kedua orang tuaku. Untuk wakaf di pondok misalkan, untuk bangun masjid misalkan, untuk kebaikan-kebaikan apa misalkan. Misalkan, "Bu, ini 1 juta, Bu." "Ya, Nduk." "Iki tak paringno sampeyan, nek sampean butuh kebutuhan nyuwun aku, Bu, tapi sing 1 juta iki tak nggo wakaf ning pondok ya, tak gawe anu bangun masjid ya." Gitu. Itu menjadi hadiah yang terbaik untuk bapak ibu panjenengan yang masih hidup. Kalau yang sudah meninggal, ya diperbolehkan dan baik. Cuma sebaik-baiknya sedekah yang kita berikan kepada orang tua itu ketika masih hidup. Kalau sudah mati diberikan apa itu juga baik. Tapi jaraknya itu masya Allah terpaut jauh. Satu miss call, Ibu, satu miss call ketika masih hidup itu lebih baik daripada 100 miss call ketika sudah meninggal. Jadi misalnya jenengan Ramadan iki sedekah kanggo bapak ibuke 100.000, bapak ibuke sampeyan jek urip, iku luwih apik tinimbang 10 juta tapi bapak ibu pun meninggal. Misalnya sedekah 10 juta untuk bapak ibu tapi pun meninggal, iku padha karo sedekah 100.000 tapi bapak ibu jek urip. Ayo, mumpung bapak ibu masih hidup, kita kasih apa? Kalau sudah meninggal, kita berikan sedekah yang terbaik. Siapa yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya di bulan Ramadan, ditanggung surganya oleh Rasulullah dan dia diberi penglihatan rahmatnya Allah. وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان إلا ولها ثواب مريم وآسية. Barang siapa dari perempuan yang mencari ridho suaminya di bulan Ramadan, maka baginya pahalanya Maryam dan pahala Asiyah. Bojomu kandani, cari ridhonya suami. Makanya megengan iki tidak sekedar bersedekah, Ibu nggih, tidak sekedar tahlil, kirim doa. Megengan ini adalah masa menyelesaikan masalah sebelum datangnya bulan Ramadan. Tolong sing tasik gadah unek-unek karo bojo dan di WA dan di telepon minta maaf. Bapak minta maaf, Bapak, mungkin saya punya salah sebelum datangnya bulan Ramadan. Bojomu yo njaluk sepuro mungkin. Alhamdulillah. Jaluk sepuro ning bojo lanang. ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان قضى الله تعالى له ألف حاجة يوم القيامة. Ini yang penting lagi, barang siapa mencukupi kebutuhan saudaranya muslimnya di bulan Ramadan, Allah akan mencukupi 1.000 kebutuhannya besok di hari kiamat. Besok di hari kiamat itu banyak pekiwuh, banyak rintangan, ribuan rintangan. Lah, kalau ingin selamat dari rintangan itu, selesaikan urusan orang muslim di dunia ini. Sing butuh duit takoki, butuh duit ora? Tak kei nyoto, tak kei, tak kei. Sing butuh tenaga, ayo tak bantu, tak bantu. Sing butuh membantu itu tidak sekedar uang. Ada orang curhat kita dengarkan, keluh kesahnya kita dengarkan. Kalau nggak bisa ngasih uang, dengan kita memberi pendengaran. Atau ada orang minta ditausiai, ada orang hatinya gelap, jaluk dituturi, yo tuturi sing apik sehingga iso guyu, bisyarah. Jadi sing pertama apa, Kim? Ngerungokno, bareng ngerungokno ngayemno wong, bareng ngayemno wong lagi sedekah duit sak piturute. Nah, jangan sampai kita tidak melakukan apapun untuk orang lain. Makanya Ibu yang ada di negeri kok kincir angin, negeri apa dik meng? Formosa. Negeri yo uang lah sebutane yo yo. Negeri Formosa. Kalau hari ini Anda sedoyo masih punya kegelisahan, ngerti-ngerti aku kok sumpek kena opo, ngerti-ngerti kok aku sumpek kena opo, tahu-tahu saya kok sedih hati kenapa padahal nggak melakukan apa-apa. Jangan-jangan hari ini Anda belum berbuat baik untuk orang lain. Belum melakukan sesuatu untuk orang lain. Mungkin sehari penuh ini kita melakukan untuk diri kita sendiri, belum melakukan orang lain. Maka kunci bahagia apa? Bahagiakan orang lain, maka Allah akan memberikan kita kebahagiaan. Mungkin sebelum dilanjutkan, saya tak minum dulu. Ada satu dua pertanyaan, monggo dirangkai katanya yang indah. Saya tunggu 1 sampai 2 menit, tak mencari minuman dulu. Monggo. Monggo untuk jamaah majelis taklim Musanawat yang mau bertanya, kalau tidak ada saya sendiri nanti yang bertanya. Haji ya, Allahu Akbar barakallah. Allahu Akbar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu dan kesempatannya. Proses sama Om R ingin bertanya begini, Pak. Bagaimana cara kita mewujudkan sebagai rasa gembiranya, rasa bahagianya menyambut bulan Ramadan, kedatangan bulan Ramadan. Sebelum datangnya bulan Ramadan, apa perilaku atau sikap apa yang bisa kita wujudkan untuk mengungkapkan rasa baru rasa bahagia kita dengan datangnya bulan Ramadan? Allah Pak, atas terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi satu mungkin belum saya jawab. Atau langsung dijawab? Jadi Langsung dijawab, lumayan apa? Oh, langsung dijawab. Perilaku apa yang dilakukan untuk menyambut datangnya bulan Ramadan? Jadi kebaikan, faroh itu fi'lul qalbi. Faroh itu fi'lul qalbi. Bahagia itu pekerjaan hati. Jadi sebenarnya yang membedakan kita bahagia dan tidak dengan datangnya bulan Ramadan itu terbentuk dari hati. Jadi mari kita tata niat. Yang pertama, bahagia itu adalah pekerjaan hati. Jadi mari bersama-sama diikuti dalam hatinya masing-masing, nggak usah diucapkan. Ya Allah, aku berikrar di hadapanmu malam ini bahwa hatiku betul-betul bergembira, betul-betul bahagia menyambut dengan datangnya bulan yang Engkau berkahi. Selalu ucapkan seperti itu sebagai bentuk bisyarah, sebagai bentuk rasa bahagia kita. Itu yang pertama. Bahagia adalah pekerjaan hati. Berarti hatinya yang bahagia. Kemudian diaplikasikan setelah hati ini betul-betul klik, merasa bahagia, diaplikasikan dalam bentuk fi'lu, bentuk perbuatan. Perbuatan apa? Misal, suami minta maaf kepada istrinya, istri meminta maaf kepada suaminya. Makanya nek wong Jawa sebelum bulan Ramadan, satu orang musyrik, dua musahin, wong sing ora rukun. Itu aplikasinya. Pertama minta maaf kepada orang-orang yang bermasalah dengan kita, kemudian bersedekah kanggo legowo. Kemudian yang ketiga, termasuk kenapa kok ada kirim tahlil? Ya karena tahlil itu sebagai bentuk perwujudan kita, permintaan maaf kita kepada orang-orang yang telah meninggalkan kita. Mulane nek teng Jawa juga ada ziarah ke makam sebelum masuknya bulan Ramadan, bersih-bersih makam dan lain sebagainya. Kemudian mempersiapkan, ini yang penting juga, termasuk pekerjaan faroh, pekerjaan rasa bahagia adalah mempersiapkan, mengagendakan apa yang akan kita lakukan di bulan Ramadan ini. Gawe job desk, daftar list. Ramadan pertama aku melakukan ini, Ramadan kedua melakukan ini penting sekali. Seperti saya misalkan, Ramadan ini apa yang saya kerjakan? Taklim 5 kali, untuk masyarakat umum 2 kali, untuk santri 3 kali, dan lain sebagainya. Harus jelas job desk-nya. Sebisa mungkin dikuatkan, sekuat-kuatnya. Tenaga ini disiapkan. Nek perlu madu kurma ini disiapkan sebagai bentuk apa? Faroh. Itu Ibu. Jadi satu, meminta maaf. 2, silaturahim. 3, bersedekah. 4, berzikir, dan lain sebagainya. Termasuk tadi yang kita lakukan ini termasuk mimba'dil farhi. Termasuk sebagian dari membahagiakan. Ada satu lagi nggak apa-apa, kalau nggak ada saya lanjutkan membaca beberapa hadis tentang fadilati syahri Ramadan. Monggo. Ya, ada yang bertanya lagi apa mboten? Bu Feni sampun saged dipahami Bu Feni nggih yang barusan bertanya? Nggih, barakallah, nggih, matur nuwun sampun jelas sekali nggih, matur nuwun sanget. Sami-sami. Pertanyaan kedua. Nggih, monggo pertanyaan kedua. Nggih. Nggih. Saya kok tenang-tenang niki gitu kalau. Nggih. Nuwun sewu. Apa niku? Tentang jawab saking Kanjeng Nabi. Mantok kalau salah salah kan asalkan anil masalah bahwa kal mujahid. Jika mentolakal halal itu meninggalkan pasaran dan apakah masih tetap kal mujahid? Abah, terima kasih. Siapa yang mencari kehalalan, maka dia seperti orang yang berjihad di jalannya Allah. Tapi apakah mencari halal itu sampai meninggalkan puasa, apakah seperti mujahid? Tidak ada dua kebaikan yang saling bertentangan, Ibu. Tidak ada dua kebaikan yang saling bertentangan. Kebaikan satu dengan kebaikan yang lain itu akan saling mendukung. Meninggalkan puasa Ramadan itu termasuk al-asyarah al-mubiqat, termasuk 10 dosa besar di dalam syariat Islam ini. Jadi orang yang meninggalkan puasa Ramadan itu termasuk melakukan dosa besar. Satu hari kita meninggalkan puasa itu sama dengan kita ijoli 3 tahun, 30 tahun, bahkan 60 tahun puasa terus menerus, maka itu tidak akan pernah bisa mengimbangi keberkahan satu hari di bulan Ramadan itu. Jadi intinya dalam kaidah fikih tidak ada dua kebaikan yang saling bertentangan. Kebaikan satu dengan yang lain itu saling mendukung. Jadi tolabul halal, mencari halal itu kal mujahid dalam konteks kita tidak keluar dari real syariat. Bagaimana dengan pekerja berat atau keterkaitan dengan pekerjaan yang tidak bisa ditunda? Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya kutip dari kitab Bughyatul Mustarsyidin ya. Langsung saya bacakan takbirnya. La yajuzu al-fitru linahwil hasad. Nah, tidak boleh berbuka orang seperti pekerjaan orang memanen, nek cara wong Jawa ngedos. Dadi wajudzat nakhli, wong sing ngunduh kurma, wal haroth, dan petani, illa in ijtama'at fihi syurut. Tidak boleh berbuka, ora oleh moka iku nek pancen tidak kumpul beberapa syarat. Wa hasiluha kama yu'lamu min kalamihim sittatun. Kesimpulannya adalah orang pekerja berat itu boleh tidak berpuasa bila memenuhi enam. Alla yumkina ta'khirul amali ila Syawal. Yang pertama, pekerjaannya tidak bisa diundur hingga bulan Syawal. Pekerjaan ini harus segera dilaksanakan dan tidak bisa diundur sampai bulan Syawal. Kemudian wa ayyata'adzara al-amalu lailan. Kemudian ada halangan untuk dikerjakan di malam hari. Jadi penggawean ki ora kena dilakoni wayah bengi. Ya kudu rino kuwi. Ini syarat yang kedua, pekerja berat boleh tidak berpuasa dan wajib mengqodho di hari berikutnya. Yang syarat yang ketiga, au lam yughnihi dzalika fayuaddi ila tulfihi au naqsihi naqson la yataghabunu bihi. Kemudian yang ketiga adalah terjadi masyaqqat, kesulitan menurut kebiasaan manusia bila menjalani puasa hingga dalam batasan masyaqqat yang memperkenankan baginya tayamum atau menjalani sholat dengan duduk. Jadi pekerjaan yang boleh tidak puasa itu yang sangat berat, itu seandainya dilakukan dia akan mengalami masyaqqah, wa ayyashqa alai asau masyaqqatan la tahtamilu adatan bi an tubiha tayamum awil julus fil fardi khilafan li Ibni Hajar. Tapi ini berbeda pendapat dengan Imam Ibnu Hajar. Jadi syarat yang pertama, pekerjaan berat boleh tidak puasa itu satu, pekerjaannya tidak bisa diundur hingga bulan Syawal. Yang kedua, pekerjaannya tidak bisa dilakukan malam hari. Yang ketiga, terjadi kesulitan yang berat menurut kebiasaan manusia bila menjalani puasa. Yang keempat, wa ayyan lailan wa yashabu iman fala yuftiru illa inda wujudil udhri. Sing nomor papat, di malam hari tetap wajib niat. Iki sing penting. Bengi kudu dek tetu niat. Di pagi hari tetap puasa. Baru setelah benar-benar tidak kuat, lagi mau. Aja kaya Kim bengi, alah sesuk paling ora kuat, terus ora poso. Ora oleh. Eh? Tapi malah sahur. Ya kudu niat, ya kudu berusaha semampunya. Setelah betul-betul gak kuat, baru berbuka. Terus yang kelima, wa ayyan wiya at-tarakhusa bil fitri liyamtazal fitru al mubahu an ghairihi. Yang kelima adalah saat berbuka diniati mencari keringanan hukuman. Jadi buka itu betul-betul pilihan terakhir. Yang keenam, wa alla yaqsuda dzalikal amal taklifan nafsi li mahdit tarakhusi bil fitri wa illam tana'a. Yang keenam, tidak boleh menyalahgunakan keringanan dalam arti pekerjaannya dijadikan tujuan atau membebani diri di luar batas kemampuan agar dapat keringanan berbuka puasa. Jadi jangan mengambil legalitasi, apa nek ngarani, alah aku ora sopir to, sopire musafir yo. Wong penggaweane musafir terus kok. Lah, lunga-lunga terus akhirnya bendina ora poso. Nah, itu jangan mencari keringanan di dalam pekerjaan itu. Dari enam hal ini bila terpenuhi, insya Allah pekerjaan berat itu diampuni oleh Allah bila kita tidak berpuasa. Wajib qodho. Ya wajib qodho, engko ora poso terus ora qodho, ya wajib nyauri. Paham, Bu, nggih? Enam syarat pekerjaan berat boleh meninggalkan puasa. Bismillahirrahmanirrahim. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Setiap perilaku amal ibadah anak Adam itu bermanfaat untuknya kecuali puasa. Puasa itu untukku dan aku sendiri yang akan membalasnya. Artinya pekerjaan puasa itu pahalanya sangat besar, hanya Allah yang bisa membalasnya. Kanjeng Nabi juga dawuh أعطيت أمتي خمسة أشياء لم تعط لأحد قبلهم. Umatku, kata Rasulullah, itu diberi lima hal yang tidak diberikan kepada setiap satu umat sebelumnya. Apa itu? الأول إذا كان أول ليلة من رمضان ينظر الله إليهم بالرحمة. Yang pertama, keistimewaan umat Muhammad yang diberikan Allah lima ini tidak diberikan kepada umat sebelumnya, yaitu ketika malam pertama bulan Ramadan Allah melihat mereka dengan pandangan kasih sayangnya. ومن نظر الله إليه بالرحمة لا يعذبه بعده أبدا. Barang siapa yang dipandang oleh Allah dengan kasih sayangnya, maka dia tidak akan disiksa oleh Allah selamanya. Allahumma amin. Ini yang pertama. والثاني يأمر الله الملائكة بالاستغفار لهم. Kemudian yang kedua adalah Allah memerintahkan para malaikat untuk beristighfar, memintakan ampun kepada umat Muhammad. Yang ketiga والثالث أن رائحة فم الصائم. Jadi ketika kita puasa, Ibu, mulai fajar sampai maghrib, ini malaikat semua mendoakan istighfar kepada kita, umat Muhammad. Jadi kelihatannya kita tidak beristighfar, tapi karena kita puasa di bulan Ramadan, semua malaikat yang diciptakan Allah beristighfar untuk kita. Insyaallah. والثالث أن رائحة فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Yang ketiga, sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu menurut Allah lebih wangi daripada baunya minyak misik. Ini keistimewaan yang ketiga. والرابع يقول تعالى للجنة اتخذي زينتك. Kemudian yang keempat, keistimewaan umat Muhammad dibanding umat yang lain adalah yang keempat, Allah berfirman kepada surga. Hei surga, ambillah perhiasanmu. ويقول طوبى لعبادي المؤمنين. Allah kemudian berfirman, bahagia sekali hamba-hamba yang mukminin. هم أوليائي, mereka adalah kekasih-kekasihku. Mukminin itu artinya orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Mereka nanti langsung oleh surga dipapak, diberi perhiasan yang terbaik, dan dipuji oleh Allah dengan firman-Nya, طوبى لعبادي المؤمنين. Yang kelima, والخامس يغفر الله تعالى لهم جميعا. Yang kelima, Allah mengampuni mereka semuanya. Akhirnya, tidak ada dosa nanti di umat Muhammad yang mau melaksanakan bulan Ramadan. Makanya inilah yang disabdakan Rasulullah من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan karena hanya iman dan mengharap ridha Allah, Allah mengampuni dosa-dosa yang telah dilakukannya. Ini dari kami, mungkin ada kekhilafan, ada kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin ada yang ingin disampaikan sebelum kita tutup dengan kafaratul majalis, monggo. Ibu Tania Tari, mungkin ada yang akan disampaikan? Insya Allah, Sama pasien, ada pasien tuh. Oh, Bu Tari masih sama pasien. Allah, mboten napa? Oke. Sebagai penutup, mari kita introspeksi diri kita masing-masing. Di puasa kita tahun ini kita termasuk puasa yang mana? Karena puasa itu ada tiga, Ibu, ada tiga derajat, ada tiga kedudukan puasa itu. Yang pertama صوم العوام, puasanya orang awam. Yang kedua صوم الخواص, puasanya orang yang istimewa. Yang ketiga صوم خواص الخواص, puasanya orang yang sangat istimewa. Puasanya orang yang awam itu adalah puasanya orang yang menahan perut, menahan farji dari syahwat makan, dari syahwat jima. Itu puasanya orang awam. Adapun puasanya orang yang istimewa adalah puasa صوم الصالحين. Puasanya orang-orang soleh. Bagaimana puasanya orang soleh? Yaitu كف الجوارح عن الآثام, Yaitu menjaga anggota badan dari perbuatan dosa. Tidak makan, tidak minum, tidak berjima, juga tidak melakukan dosa. Maka puasanya orang soleh ini tidak akan sempurna kecuali dia memejamkan matanya dari semua yang dilarang, menjaga mulutnya dari ghibah dan berdusta atau bersumpah palsu. Kemudian yang ketiga, kupingnya ditahan, dicegah dari mendengarkan sesuatu yang membuat Allah murka. Kemudian seluruh anggota badannya dicegah dari melakukan syubhat-syubhat di waktu berbuka. Dari nek puasane wong istimewa kuwi mangan, sahur, buka ngoten niku nggih mboten patek kathah karena menjaga dari sesuatu yang dimakruhkan. Jadi puasanya orang awam, puasanya orang yang istimewa, yang ketiga adalah soam khawasil khawas, puasanya orang yang sangat istimewa. Apa itu puasanya orang yang sangat istimewa? Yaitu di samping puasa zahir juga puasa batin, fasaumul qalbi. Puasa batin dari apa? Dari kita tidak ridho terhadap ketentuan Allah, dari pemikiran-pemikiran yang bersifat duniawi, dan dari memikirnya hati ini kepada selain Allah. Jadi, apakah kita akan selalu menjalani puasanya orang awam? Hanya sekedar mencegah makan minum dan berjima? Ataukah kita nanti tahun ini akan naik puasanya orang yang soleh, yaitu menjaga anggota badan, kuping, mulut, mata, dan seluruh anggota badan dari perbuatan-perbuatan dosa? Atau puasanya orang yang sangat istimewa, yaitu puasa hati dari memikirkan selain Allah? Puasanya hati dari memikirkan sifat-sifat duniawi. Sehingga hati ini akan terus bersambung kepada Allah. Ini puasanya orang yang sangat istimewa. Semoga Allah ridho terhadap kajian ini dan menjaga iman Islam kita, diberi keberkahan rizki yang melimpah, anak yang soleh dan solehah, dan diberi kehidupan yang baik di dunia dan akhirat. Al-Fatihah.